Wilangan ingkang kaping kalih dasa. Ibu Miriam Sedo. Sugeng ngenjang wekdal menika kawula badhe nglajengaken Mas kitab wilangan. Inggih menika wilangan ingkang kalih dasa. Ibu Miriam Sedo. Nalika sasi kapisan wong Israel yaiku wong sak umat kabeh padha tekan ing pasamunan Sin banjur padha lerep ana ing Kades. Ibu Miriam sedo ana ing kono lan iya ana ing kono anggone kasarengake dosane Nabi Musa lan Imam Harun. Ing sawijining dina nalika wong-wong padha ora oleh banyu banjur padha lumpuk ngepung Nabi Musa lan Imam Harun sarta padha nglawan marang Musa ampune. Mbok kula inggih sami katuto pejah nalika sadherek kula sami apegat nyawa wonten ing ngarsanipun Pangeran Yahwah. Kenging menapa pasamuan kagunganipun Sang Yahwah panjenengan beka dhateng pasamunan menika supados kula sedaya dalem raja kaya kula sami pejah wonten ing mriki. Kenging menapa kula panjenengan tuntun medal saking Mesir panjenengan beka dhateng panggenan ingkang awon kados mekaten panggenan ingkang boten saged dipun sebari wiji boten wonten wetipun anjir anggur utawi delima dalem toya ingkang kaombe kemawon inggih boten wonten. Ing kono Nabi Musa lan Imam Harun padha nilar umat mau sarta tindak menyang ing lawangane taruh pasewakan padha sumungkem sujud kemuli diketingali ing kamulyane Pangeran Yahwah. Pangeran Yahwah nuli ngandika marang Nabi Musa, "Tekeniro iku sira jumbuka, sira lan kakangira Harun padha numpuk umat iku sarta sira nyalatonono parang iku kanthi kaweruan ing wong kabeh temah parange bakal metu banyune. Kaya mangkon iku anggonira metokake banyu saka ing parang iku sarta anggonira awet ngombe marang umat dalam raja kayane." Nabi Musa banjur mendhet tekene saka ing ngarsane Sang Yahwah kaya anggone wis kadhawuhan. Nabi Musa lan Imam Harun bareng wis kelempakake pasamuan ana ing sangarepe parang. Wong-wong mau padha dipangandikani dening Nabi Musa, "Eh wong kang wangkot, padha ngono. Apa iya aku iki padha kudu mulehake banyu kanggo kowe saka ing parang iki?" Nabi Musa banjur ngangkat astane sarta ngebak parange kalawan tekene nganti rambah ping pindho. Banjur metu banyune akeh. Temah wong-wong dalah kewane padha bisa ngombe. Nanging Pangeran Yahwah tumuli ngandika marang Nabi Musa lan Imam Harun, "Sarene sira ora kumandel marang ingsun lan padha ora ngajeni panguwasane ingsun ana ing sangarepe wong Israel. Mulane sira padha ora kalilan ngirit pasamuan iki lumebu ing tanah kang bakal ingsun paringake." Iku mau banyu ing Meriba, papan panggonane wong Israel padha nglawan Sang Yahwah. Sapa panjenengane nedhake kasucene ana ing satengahe wong-wong iku. Raja Edom ora marengake wong Israel liwat ing negarane. Sawise iku Nabi Musa banjur ngentunake utusan saka Kadesi menyang ing ngarsane raja ing Edom diwelingi. Sadherek dalam Israel gadah atur mekaten. Paduka mirsa sakathahing kasisahan ingkang tumungkuh dhateng kawula sedaya. Bini leluhur kawula sami pindah dhateng ing tanah Mesir. Ngantos lami anggen kawula sami manggen wonten ing Mesir. Monggo tiyang Mesir sami daksiya dhateng kawula saha para leluhur kawula. Inggriku kawula lajeng sesambet dhateng Pangeran Yahwah saha Sang Yahwah ngibadani panyuwun kawula
Lajeng utus malaikat ingkang nuntun kawula sedaya saking tanah Mesir. Sakmenika kawula sami wonten ing Kadesi, nagari ingkang kapernah wonten ing tapel watesipun Talatah Paduka. Mugi Paduka marengna kawula sami langkung ing negari Paduka. Kawula mboten badhe langkung ing patergilan utawi pekebonan anggur Paduka. Sarta inggih mboten badhe ngunggih toya ing sumur Paduka. Kawula namung badhe langkung ing margi ageng kemawon. Mboten mawi menggok ngiwa utawi nengen ngantos kawula sami dumugi ing tapel watesipun wewengkon Paduka. Nanging wangsulane wong edom, sampeyan mboten kenging langkung ing tlatah kula. Awit tentu badhe kula papakaken kalayan pedang aturi wong Israel. Kawula badhe medal ing margi ageng. Saha menawi kawula lan raja kaya kawula ngantos mumbi toya Paduka, badhe kawula aturi sepinten reginipun. Panjenengan kawula namung uger kepareng teratas lumampah darat kemawon. Namung menika dewa semono wangsulane wong Edom tetep boten kenging sampeyan langkung ing ngriki. Malah wong Edom banjur padha metu mapakake kelawan rakyate lan wadya bolo kabeh. Kawula ambali malih. Malah wong Edom banjur padha metu mapakake kelawan rakyate lan wadya bolo akeh. Sarane wong Edom kenceng orang nglilani wong Israel liwat ing tlatahe. Mulane wong Israel banjur padha nyimpang ninggal wewengkon kono. Sedane Imam Harun. Wong Israel saumat kabeh banjur padha budhal saka ing Kadesi tumuli tekan ing Gunung Hor. Ana ing sajedhake Gunung Hor kono ana ing tapel watese tanah Edom. Pangeran Yehuwa ngandika marang Nabi Musa lan Imam Harun. Harun bakal kakumpulake karo para leluhure. Awit dene ora bakal melu-melu mlebu ing tanah kang sumparingake marang wong Israel. Margo sira padha nglirwakake marang dawuhing Musa ana ing sacedhake banyu ing Meriba. Harun lan Eliasar padha timbalana kairida munggah ing Gunung Hor. Harun tumuli cuculana panganggone lan sira anggokna marang Eliasar anake. Dene Harun bakal kakumpulake karo para leluhure lan mati ana ing kono. Nabi Musa banjur nglampahi kaya anggone kadhawuhan dening Pangeran Yehuwa padha munggah ing Gunung Hor. Kaum sapasang mangkat padha ndelok bab iku. Imam Harun tumuli dilukari pangageme dening Nabi Musa lan diagemake marang kang putra Eliasar. Imam Harun tumuli sedo ana ing pucake gunung kono. Nabi Musa lan Imam Eliasar banjur padha tedhak saka ing gunung iku mang. Wong sapasamuan kabeh bareng ngerti yen Imam Harun sedo tumuli padha nangis. Kaula ambali malih. Wong sapasamuan kabeh bareng ngerti yen Imam Harun sedo tumuli padha nangisi nganti 30 dina rawase. Kawula lajengaken maos kitab Wilangan ingkang selikur. Paprangan ing sajedhake Burma. Kacarita raja ing negara Arab kalebu bangsa Kanaan kang manggon ing tanah negeri. Bareng dumuwarta yen wong Israel padha teka saka ing dalan ing Abarim mulai nempuh perang lawan wong Israel sarta oleh tawanan wong Sawatara. Wong Israel banjur nglairake penagi marang Sang Yehuwa. Kunjunge menawi bangsa menika sedaya paduka ulungaken dhateng tangan kawula, kita-kitanipun badhe sami kawula kumpul dados jebrugan. Pangeran Yehuwa nyembadani marang panjenengan Israel. Wong Kanaan kelakon ulungake. Wong-wonge dalah kutha-kuthane padha kasirnakake. Mulane panggonan iku dijenengake Horma. Pulo Tembogo. Sawise mangkono banjur padha budhal saka ing Gunung Hor, metu ing dalan penere Segara Tendro arep ngubengi tanah Edom.
ana ing dalan bangsa mau wis ora bisa sabar maneh banjur nglawan marang Gusti Allah lan marang Nabi Musa pangucape kenging menapa kula kok sami panjenengan kisahaken saking tanah Mesir menapa supados kula sami pejah wonten ing pasamunan griki mriki boten wonten roti lan boten wonten toyo monggo kula sampun sami bosen datang tetedan ingkang boten wonten raosipun menika pangeran yuwah tumuli datengake kula mandi marang umat iku kang banjur padha nyakoti wong akeh temah panunggalane bangsa Israel akeh kang padha mati wong-wong banjur padha sowan marang ngarsane Nabi Musa sarta matur kula sampun sami damel dosa dene ngantos nglawan dhateng pangeran Yahweh saha dhateng panjenengan panjenengan mugi karsa ndedonga dhateng Sang Yahweh supados karsa nirnakaken sawar-sawar menika saking kula Nabi Musa nuli ndongaake umat iku sarta pangeran Yahweh banjur ngandika marang Nabi Musa sira gawea nerekan kula mandi banjur kapanjero ing cagak ing kono saben wong kang kacakot monggo tumuli mandeng marang kerekan kula iku bakal lestari urip. Nabi Musa tumuli damel kerekan kula tembaga sarta kapanjer ing cagak. Wasana saben wong kang kacakot ing kula monggo banjur mandeng marang kerekan kula tembaga iku iku lestari urip. Lakune wong Israel tutup ing tanah Moab. Wong Israel banjur padha budal sarta leren ana ing Obot. Sawise budal saka ing Obot banjur padha nginep ing sacedhake jugrugan ing Abarin. Ing pasamunan kang pernah ana ing sawetane tanah Moab. Nuli padha budal saka ing kono sarta lerep ana ing lebake kali Seret. Sawise budal saka ing kono banjur padha nginep ana ing sabrangi kali Arnon kang ana ing pasamunan sarta kang metu saka ing tlatahe bangsa Amori dene kali Arnon iku dadi tapel watese tanah Moab kapernah ana ing antaraning bangsa Moab lan bangsa Amori mulane ing buku ceritane perangi pangeran Yahweh di pratilake wahib ing supah lan lebak-lebake kali Arnon sarta peperangi lebak-lebak peperang iku ambane nganti tekan ing papan pernai kutha Ar mepet karo tapel watese tanah Moab saka ing kono lakune menyang ing BR yaiku sumur kang kadhawake dening Yahweh marang Nabi Musa mengkene bangsa iku sira krungkuna nuli bakal sun paringi banyu ing nalika iku wong Israel ngerpekake kidung kang surasane hei sumber mumbula ayo padha kekidungan sesauran marga saka sumur kang kaduduk dening para raja iki kang diduduk dening para panggede ana ing satengahe bangsa iku kalawan jungkating karajan kalawan kekene saka ing pasamunan banjur padha budal menyang ing Matana saka ing Matana menyang ing Nahaliel saka ing Nahaliel menyang ing Bamot lan saka ing Bamot menyang ing Lebak ing ngawongkone tanah Moab sanding pucake gunung Pisga kang ngadepake ora-ora samun perang karo sang Prabu Sihon raja ing Hesibon sawise lelakon iku wong Israel nglakokake kongkonan marang ngarsane sang Prabu Sihon ratune bangsa Amori perlu ngaturake panyuwunan mangkene kawula mugi sami kalilan ana langkung ing negeri Paduka kawula badhe mboten nglaweng dhateng patedilan utawi dhateng pakepunan anggur Paduka inggih mboten badhe ngombe toyaning suku Paduka namung madi ageng kemawon ingkang badhe kawula langkungi ngantos dumugi
ing pakelotesipun wewengkon Pakuto. Nanging Sang Prabu Sihon ora ngelilani wong Israel ngliwati wewengkone, malah banjur nglumpukake wadya balane kabeh lan ngetokake wong Israel menyang ing pasamunan. Satekane ing Yahas banjur nempuh perang nglawan Israel. Nanging dikecak dening wong Israel kelawan landeping pedang, sarta negarane nuli diejeki. Wiwit ing kali Arnon tutup ing kali Yabok nganti tumeka ing tapel watese tanah Bani Amon. Amarga tapel watese wilayahe wong Bani Amon iku santosa, wong Israel padha ngrebut sakae kutane sarta padha nggoni kutane bangsa Amori kabeh, ya iku ing Hesibon lan ing sawengkone kabeh. Dene Hesibon iku kutha padalemane Sang Prabu Sihon, ratune bangsa Amori. Sang Prabu iku dek biyen paprangan karo ratu ing Moab kang disik, sarta kelakon bisa terbat negarane kabeh nganti tekan ing kali Arnon. Marga saka iku para juru ngarang kidung padha ngucap mangkene, padha mara menyang Hesibon negarane Sang Prabu Sihon kabanguna lan kasantosakna, sebab ana geni metu saka ing Hesibon kutha padalemane Sang Prabu Sihon metu urbe kang mangsa Arnoab kang nguasani tengger-tengger ing saurute kali Arnon. Bilai sira Moab sangsara sira he bangsa Kamos, anake lanang padha kang dadekake wong pepayu lan anake wadon padha dadi tawanane Sang Prabu Sihon ratune bangsa Amori. Wong-wong mau padha dak tamani gegaman. Hesibon lebur nganti tekan ing Dibon lan kita dadekake pasamunan nganti tekan ing Naftali kang gumelar nganti tekan ing Medeba. Perang karo Sang Prabu Og ratu ing Basan. Kaya mangkono iku wong Israel banjur padha nggoni negarane bangsa Amori. Sawise iku Nabi Musa tumuli utusan nelik marang kutha Yaeser. Kutha-kutha wengkone Yaeser padha karebut kabeh, sarta wong Amori kang padha manggon ana ing kono padha ditunggungi. Sabanjure padha minger luruh menyang ing tanah Basan. Sang Prabu Og ratu ing Basan banjur mendoake kalawan wadya balane hujung ing Edrei. Pangeran juga nuli ngandika marang Nabi Musa, sira aja wedi karo wong iku, marga iku sun tulungake ing tanganira dal rakyate kabeh apa dene negarane. Kabeh iku sira atrapana kaya anggonira wis netrapi marang Sihon ratune wong Amori kang manggon ana ing Hesibon. Sang Prabu Og mau tumuli disorake dalam putrane lan rakyate kabeh nganti ora ana wong siji bae kang bisa uncap. Negarane banjur diejeki. Mekaten kaula sampun maos kitab Wilangan dumugi Wilangan ingkang selikur, lan kaula badhe nglajengaken maos kitab Wilangan salajengipun. Inggih menika Wilangan kalih wonten ing wekdal sanesipun. Matur nuwun.